Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan kita channelnya Bocah Pinggiran. Kali ini aktivitasnya tanam padi ya, tanam padi di sawah. Dipakai peluntur, dipeluntur. Dipeluntur guys. Dipeluntur loh padinya, tanamnya dipeluntur. Oke, selamat menyaksikan videonya ya. Kita mau lanjut tandur. Jan iki. Penak anak. Kayak segok tunteng. Dapur kan sudah anak gawe kakak dhewe karo bojone to. Iya ngene kowe dipindah nandi. Ojo dapur kan gandel petas male melarat. Nek rono, ya perkara aku kare nandi-nandi, Mbak. Cuman kan wis gawe anak bojo ki kon gawe kakak dhewe. Ojo ripak le, kowe anakku nek kene nangis sih. Wong tuwa ora ngerti. Kowe ki tak dekne kakak, Mbok. Kowe ki karo bapak ngono. Aku ki gawe dhewe. Kira pindah lho. Yo, aduh, yo namanya kan tinggal dhewe kok ruang loro karo sing loro. Lah Arjo loro lho, kowe iki piye ra wong loro ke aku karo Arjo? Terus Kang Tomo ngusul. Nang paju dia nek medhe nate iran ya. Nang paju kae aku liwat mburine ngono pas numpak odong-odong. Aku batrek. Muga-muga ra kumat. Nek keselen ana gatu perduke terah kumat. Kesel-kesel. Alhamdulillah sudah selesai tandur padinya. Wes, Tat. Tinggal kita pulang. Oke teman-teman, terima kasih sudah menyimak videonya. Aktivitas kita tanam padi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.